padha niku ireng. Ana tulisane. Jumpara. Ayo. Aku mau takon terus sih. Ayo. Gune Pak Cok piye ireng muni ngono. Tulisane Jumpara. Nek wis kena ujung. Wah, bahaya. Iya, aku. Gimana kok keprak-keprakan sirah? Oh, durang disirah aja. Ampun. Ini ra dengkul. Dengkul sampe kene. Bokong iki. Semaput. Ya sama apa aja ta? Ayo. Yasin wal Qur'an. Iya ki ana apa kok geger awet trino sing bengi. Sing bener aku, Mbah. Sing bener aku. Yakin ta? Terangno sisi. Sing bener aku. Nah, sing bener aku. Ayo ki ngomong piye-piye ana apa? Sing bener aku, Mbah. Sumpah sing bener aku. Iya sumpah. Temenan. Iya temenan. Sing ngomong apa sih iki kene lho? Lho gini ta. Aduh. Ngomong sing jelas. Keprok ndi? Keprok aku wong iku. Aku wis ngincep lambene. Keprok. Ilang. Kula tak nderek sekejap. Tak andeni ta, Mbak? Piye? Kupengku ta? Astagfirullahaladzim. Gini. Kupengku gini. Sing ndi tak kupengmu? Menungso kupeng kabeh. Kene gak kamu cocok kabeh. Sing ndi? Sing tak omongi sing ndi iki? Iki lho sing banyu. Tak kasih urip tak krungu ta. Iki lagi. Tes. Bahkannya. Halo. Tes. Monitor catat bahkannya. Halo. Krungu ora? Krungu aku ora budek kok. Wis budek. Bahkannya. Monitor bahkannya. Halo. Tak kandani ta? Kandanono. Sing bener aku, Mbah. Ngopo? Ayo. Sugi ku keliru. Ngomong apa sih? Percaya aku, Mbah. Lah ngopo? Tak kandani kok. Gila. Sempat gila. Gila apa nih, Mbak? Berita KTP. Hati-hati karo wong. Iki wis jelasno apa sing digarap. Bener aku ora, Mbak. Saiki karek awakmu. Lah, sing jelasake ora usah mangap gene ta. Iso mangap gene. Cangkemmu kosong ra ono apa-apane. Cangkem wis sing ilang. Wah, nek kantor malane. Bodoh. Piye. Aja nek ngandani lho, Mbak. Kupengmu iso potol, delok untune tak nyering-nyering. Masamu kaya kowe ta iki, golek kuping. Iki kok watuk. Iki lho. Oh, golek ribu retno ri. Oh, berapa ta? Iki permasalahanane ngene. Lho, Mbak, bener aku ora? Bener. Ngomong aja. Hah? Bener aku. Aku ora ngomong kok. Terus piye? Iki ngene. Iki ge mau iki aku karo wong iku. Iki wong. Lah aku kira bakal klopo ta. Wong ngono kok. Wong ora jure muni memolo. Ayo terus to. Nah, iku mau aku jagung karo wong kuwi iku. Bab rembukan masalah Covid iki ana apa ora. Dadi iso ra ngandel ra ono iki. Kowe iso ra ngandel dene ta, Nang?
Apa, Mas? Apa wong baik? Apa sih? Ngomong sih. Mau Masalah Covid. corona mau lho. Alah, Mbak, wis tak kandhani itu cuma isu, Mbak. Isu wis deh. Yo. Ora isu iku temenan. Asli ya, Mbak ya. Asli. Oh. Nek kira ngadelke bledero lunga oleh isolasi jago ngono kono sekat. Nah, Kewani. Jajal. Ki bledero jago ngono oleh isolasi kira ono sekat wani. Wis tambah melu aku kok tak dadekno. Ngopo? Anakku wis senengane ki jajan aku sing ngenteni kowe iku lho. aku pengen tuh anaknya Pak Ayi, Pak. Tapi tak mau. Anak lanang. Lho kok kenapa kena dicacak? Aku, Mbak. Gini. Lah ya bener aku. Ora bener. Sing Mau kan wis dijelasno Bapak Arif Darmawan. Bahwa iku nyoto. Jogoku. Nek uang kok gedang lho. Begini. Nyoto iki wong kae. Ini jurumnya toh. Ini mana iki kok. Kudungan itu sing ngedang. Nama Ronaldo semua. Wong kok dono kowe ya. Aku kan tanggamu. Kok kenal aku. Salah, sok tahu. Ora iki yen ora isu. Isu nyoto. Digoyakku. Nyoto itu wis wong kae, ganti nyoto. Ronaldo. Oh iya. Eleke jenenge nyoto iku lho apa? Nyoto iki jenenge apik, jenenge wong Jawa kok. Ha ya bener aku. Ayo, wong Jawa jenenge apik-apik nyoto iku sapi ya. Wis sapi. Oh, sapi. Kerungku sapi. Wis sapi iku Ayo. nyoto. Wong kodone jenenge apik-apik, terkenal. Nah, balik ke intinya. Dek iki mau tak kayak aturan gowo masker terus gowo apa iki mau? Anu to, Penutup. Alah, iku wong pengen mayono apotek. Apotek didolo. Ha iki tuh beneran mak. Aku ora tuku duwe Pak Jon. Salah. Wae bacon mono ora ngene. Wae bacon dene wae Pak Jon ora ngene. Aku takon buret to wae Pak Jon piye to? Wae bacon iku ireng. Ana tulisane. Jumpara. Ayo. Ayo. Aku mau saja buret to sih. Ayo. Gune Pak Jon piye ireng muni ngono. Ayo. Tulisane. Jumpara. Nek wis kena ujung. Oh, Kayak bahaya. Rambutmu iku ora kuwi. aku mau sakit potong 5.000 kok. Lah wong dikai ajuran kon memake konsep porkotolar kok ora gelem. Apa? Pro, To, ler, toler. aku malah mumet mengaturi emang Kowe kalau nyerekake gini ta? wong aku ya sering awakku dhewe. Oh iya, oke. Ngono nyerekake aku, sumpah. Gini, kok. Wong kowe ora bae salah kok. Gak tahu aku selawase gagal serik ini kan. Sumpah. Nggo. Piye iki mau wis tak kandhani ngene ta. Terus kowe lek menyatakan iku isu. Terus kowe nganggo masker, kowe ngopo iku rugine opo? Ah. Wong nggo masker ngene ora bledok cangkemmu. Loh. Ayo, nyapa? Ayo teko masker. Lah iya, apa? Belum kuwi sing ditakoki kok malah takon. Bener aku. Kebrok kono tidak kebrok. Iki keprok kuwi digowo dekne. Pak, ngicen. Keprok kuwi digowo dekne. Kok akal. Asline kan aku bagian keprokan dekne tok. Malah. Nah, Sepaku loro. Cantolo tak cantolo kene, cantolo. Cantolo tak cantolo. Wis wae do papat. Malah mudul kabeh. Gawe kasan ngene ya. hati-hati. Hera Mbak, bener aku Mbak. Apa? Mau lho. Ya aja ngeyel kan. Iki wis meneng wae. Iki kabeh iku lagi kersane Gusti ngene iki. Lah awake dhewe iku kan urip nang negara Indonesia. Ora aku kadang yang luar negeri. Oh, Sing dasar mbok kowe sapa? Iki menungso enak Jaremu jaremu. dia urip Ah, superi aku. Iya. Superi aku. Yakin superi. Sama aplikasi sakit kan. Aku download ke apa ke?
Pas nanggo wifi ra ono, maaf jaringan Anda lemot. Lemot. Lah kok muni apa? Lemot. Ini sih kan raimu nyuri akeh sih. Aku muni apa jajak? Aku mau muni apa? Dari ngayal. Ngerti kon paling ngayalan. Ora. Ketek. Gimana sih ngayal ketek? Kayak ngerti ketek. Kayak ngerti ketek. Ora. Aku kan aku ora tau dikorek aku ngomong elek-elek kedek. Pede mah. Pede mah. Yo duwe ya. Yang goreng. Ane DE metune sak presne aku ngomong kene. Makane lek ning tamu. Apa-apa disyukuri ta. Sopo? Ora ana sing luwih gedhe kok iki. Lu anggere ngene kok saru iki kan menunjukkan ukuran Sing arane iku saru sapa raimu sing saru. Raimu ku saru. Biji dirani. Tur, kita kandani meneng gene. Iki meh menerangkan tadi. Ah. Apa Iki masalah iki kue karo kue. Kue gede goblok. Duh, Itu nek aku belum napa, Bu? kue gede goblok. Wes neko tanggane gunakno. kita kandani. Wes disadari rungokno. Iki ku anjen kersane Gusti Allah lagi ngono. Kowe urip nang negara Indonesia. Ora kadang wong luar negeri ya kok main ajak ngondi ya. Wong aku nguyu nang Zimbabwe ne. Bisa kan Zimbabwe menang. Balen ono ya. Nguyuh kok Zimbabwe. tanganmu disetrokan. Bane kok sosotipun. Kowe tak kandani. Pipi mau nguyuh ning Zimbabwe. Aku itu duwe ngedina. Iku yo ning Zimbabwe ora engkek blas. Kilo tangan. Aku itu dapat yang Medina dhisik kabeh. Terus Wingi ana pesawat terbang miring separo itu kowe linggih ke sebelah kanan nyempet. Pak pite ora pesawat. Gowes ah. Saiki wis mepet tok. Saya tak medina numpak pit. Karepku ah lambe-lambeku dhewe kok. Lambemu bar lambemu. Tak kandhani, iki temenan. Ayo dosing hati-hati yo. Nggih ya. Kowe iku kena mburak nganggo masker. Kok ora konsisten? Ayo ya hati-hati ya banter iso teko sone banter. Ya hati-hati ya. Apa salah sih? Wong tua iso ditut. Ini Kok ayo hati-hati ya. Iku pitch controlnya tinggi. Iso ngepit meneh. Ayo hati-hati ngajak nih. Ayo hati-hati ya. Oh, demi wong. Balen ya. Ayo saiki banter sing ora pas hati-hati banter. Balen iki Ayo saiki padha hati-hati ya. Malah gila. aku ora gila. Begini. Enggak sawah iki. Aku duwe tak kandhani tak aja lunga-lunga tanah. Iki to kok ketik umpama ora ngandel terus gini ya tak takoni wis. Ngomong sak kudumu. Nah, Kira ngandel gini. sebab orang ngadil gini. Aku iki ngomong halus lho, ora emosi lho. Ya ampun. Kandhani kowe kok. Kamu kayak kamu. Rugine ngandel iki opo? Rugi ya, Mbak? Lu iso rugi. Gara-gara isu corona. Sekolah prei. Iya. Sekolah prei lah aku malah untung ra nyangoni anakku. Karena aku aku nukano kuota anakku. Teke lho, teke. Anak mrene balik desa. Untung Wipina. Wes wis takon ngembali desa malah dispenser ilang darani anakku. Ilang darani aku. Lu kan kecetol ya pane maling ya piye meneh. Cangkemmu. Apa? Mutil kok. Ya tak kandhani rugine apa ya, Jang? Siji. Berat. Berat. Apa kok berak? Gara-gara isu corona anakku ora sekolah. Lho ora sekolah kan gene upane goblok kok. Terus Jelas aku dirugikan. rugine apa neh? Apa ning pasar ditutup. Dari sapa pasar ditutup? Pasar ngabul kok. Baru Pasar kurang abul tok enak. Ono pasar
Ratu ono pasar. Ya, wong jam 12 bengi nang pasar Ratu tuh. Ayo wong goblok. Jam 12 bengi nang pasar Ratu bukae jam 12 seprapat. Jam 12 bengi wis dodol ora perkara iku nek lewat seprapat. Apa? TP basah. Ki mau golek nomor ta mau golek apa nang pasar jam 12 bengi. Rugine apa? Polisi ora gawa tutup cangkem. Kene dicekel. Lah wong sida ketok semene-mene ora dicekel. Lah kok dicekeli? Lah kancaku dicekel polisi bedino malah seneng kok. Bojone sih. Goblok sih lah. Ya wong ana dandane utek mendina. Sing kok dadake apane? Ora ndek utek. Wong ora percaya ngono iku ya padha karo nak ndek sapa enggak? Sopo? Ada lu pacar deh. Ini loh. Ayo. Aku tunggu Soale ora duwe utang. Cak ngono kuwi arep diratun tikus. Anu, jangan iku kupiran biasane. Ayo, ngono kuwi lho, Mbak. Ayo. Ada iki, Mbak. Iya. lho kok tenan jebul aku iki. Ayo, aku lah, Mbak. Aku ge Ratun tikus, Mbak. Suwe lucu. Mati aja dipendem mane. Ngene iki aku balane sapa ya? Wis coba bersyukurake. Uteke posen. Sing bener aku, Mbak. Piye? Ayo, iku salah, Mbak. Bener aku. Salah Bener tapi ora sakrokan kan. Ngaku meteke gendong. Bener piye? Bener piye? Ayo mau, Mbak. Gimana yang di Isu. ora iki tenan. asli ning Iki rumahno tenan. Ki mau ora krungu didakono. Bapak Arif Darmawan iku humas gugus ngatasi apa jenenge COVID-19. Ayo, iya, dia tugas ngaden-ngaden, ngaden tok. Kamu dengerin dulu apa kata dia. Ya ampun. Dia ngomong terus ya. Wis tak kandhe aja kendero. Ini wis waras ya. Ngono iki tuku lipenan mesti mau. Wis tak kandhani aku wis waras kok. alumni ini. Alumni ini. Malah alumni ini. Nanti mau Sampai kudu diterangake wong iku lah percaya. angel lho. Nganggo bahasa isyarat. Masa mau apa? Bahasa isyarat. Dia menungso masa diomongi menungso ora kena. Aku bahasa semapur ora apa-apa ning. Ya pelam kakek. Ya cukup aku malah tuku yo. Nek guyu aku lho. Cangkem isine lakno. Agake bono ya. Saya udah menang tak guyak dulu wae. Kene rek mikir, kene rek mikir. Iki dibatasi jam ora iki iso. Ini iklan no TV. Pakai Hoden. Dijamin. Apa sih baca apa? Orden. Oh, iklan pas lagi ki yo. Hoden. Orang masang kuwi nang rumah goblok tapi Lu bae. Abang iku. kita harus percaya. Nek ke ora percaya, terus alasanmu ku apa ya? Aku dengan percaya karo Covid. Sing akon kowe percaya be Covid sapa? Nah, iku mau jadi pun percaya. Percaya nek ana virus sing jenenge COVID-19. Percaya. Soale Modele. soale cangkemku padha isine ilang to. Modele apa memang detail. Anjing. Aku nek turu wis ora ngiler. Golongane wis itu. Bareng banjir iki.
Rasa ngomong banjir. Baleni kene ra percaya iku gene. Wong mau dijelasno Pak Arif Darmawan. Ditelepon sing angel-angel mbak Kenta mau lho. Kenta sing nakon sapa? Sing nakon radio nablok. Wis ngono kok. Goblok ngono. Ana kon Pak Arif Darmawan ya ana ijo-ijo. Ana ijo-ijo nek nggon wetenge iwak iku aja dipangan iku ra ati. Iku jenenge wedel. Ayo sing nakon Arif Darmawan sapa? Ngepel edot ae. Parah sedap tapi ono tekan edot artine agak dangdut. Iya, ya Allah. Ayo. Ya to kok oleh seneng dangdut oleh apa jenenge? Guru-guru iku. Tapi kan ora ndung dangdut tok artimu silik. Ora cimu angger main. Dot jopo tak itu sing dina. Iki piye malah sakku iki. Banyulangi. Iki piye tak terangno. Ha balik diterang. Kowe ora ono kene sing basa ning aku Pak Mas jenenge ngono. Diaturi Pak Jen ngeprak. Ayo, kene warungku utawa aku Mas. Jenengan diaturi Pak Jen mriko. Monggo mriko sing apik. Lah kali kula. Kene ngeprak. Ora jare dijeloki Mas. Aku kan mau lho sing kono dibeli. Sing sitok dibeli nang itu lho. Iku apa tuh ya? Sama dia arah jam 3. Oh itu. Guyu dah. Aku sak pola sampe berarti kula. Tidak anak ngumpet asing guyu aku. Iki lho, balik terus lucune nanti. Gula lucu sapa? Lucune nanti dah. Ora lucu blas ngono kok. Iya, dong. Iya guyu. Guyune malah apik. Ano itu deh. Tisu. Tisu keroyokan. Aku sak empek tuwa pecah. Lumayan iku. Sing gambar Joko. Gambar Soekarno. Apa kuwi? Iku malah. Ya kena genine tak beli Joko. Iki diterangno. Lho, ordene lho, diterangno. Terangno iki ngadul kepiye? Iki virus iku berbahaya. Nek awake wong sing kena virus iku ra sehat, iku iso Jadi meninggal. Iki mulai ngomong pakem iki. Jadi terus kowe ra percaya iku gene. Apa nduk ra percaya monggo masker mau wiji. Lah wong nganggo masker ya apik, wiji ya apik. Ora usah direspon. Aja geter, aja wedi. Dadi iki ana wong loro sing mati. Tak kalkimno. Ayo, takon eling anu ahline lek kira ngadel. Nah. Berarti ahline aku ngadel wis. Ayo, ayo. Tak boi ka, usah